Selamat bengi, guys. Iki arepe ngolek iki gedange tapi wis tak kukus ulung polahe kematengan. Menehing globor. Oh, guys. Wah. Maknyus. Ya, guys, iki gedange dicemplungno. Ing kathek digodhog wis, guys. Polahe wis mateng iki. Banyune wis gemulak. Delek gula ya, guys, iki. Delek 7 sendok, guys. Kadang kurang manis ya ditambahi. Tambahi maning. Santene instan biyen wis, guys. Kesuwen tak leren marut-marut. Hulung lalai uyahe. Uyahe semene hulung, guys. Kental-kental, guys, menehing cengeng anune jitoke teng mari mangan. Yang penting gedele santen. Wis kari ngenteni gemulake, guys. Ijine gedhange. Guys, wis gemulak wis ya. Alhamdulillah wis mateng, pateni kenine wis tinggal madang hulung nak madang, guys.